Sugeng rawuh para pamirsa. Ing tanah Jawa mesti kita kerep krungu pitutur-pitutur kuno ya. Pitutur sing kadang kala yen dipikir-pikir kok kayane ora masuk akal. Nanging jebule ing burine kuwi ana kawijaksanan sing jero banget. Nah, dina iki ayo kita bedah bareng-bareng wadine Gugon Tuhon. Ojo lungguh neng bantal, mundhak wudunen. Ayo ngaku ae, mesti akeh sing wis tau krungu toh? Pitutur sing koyok-koyak ora ana hubungane babar pisan. Apa bener bantal iso marai wudun? Rasane kok aneh banget ya. Lah terus opo iki bener-bener mung omong kosong wong jaman biyen? Nah, iki sing dadi pitakonan utama. Kepriye yen ing burine larangan-larangan sing aneh kuwi jebule kasimpen piwulang sing jero banget? Kepriye yen iki dudu tahayul nanging sawijining sandi utawa kode rahasia saka para leluhur? Ing budaya Jawa, kearifan lokal sing kaya ngene iki diarani Gugon Tuhon. Oke, ayo dibedah dhisik tembunge. Gugon Tuhon. Iki asale saka rong tembung. Sing pertama, gugu, sing artine ya percaya wae, manut tanpa takon. Terus sing kapindho, tuhu, sing artine kuwi tenanan utawa nyata. Dadi gampange, Gugon Tuhon iku kapercayaan marang omongan sing dianggep bener, sing diwariske turun-temurun, biasane liwat lisan. Dadi, intine ngene, jaman biyen kuwi iki cara sing efektif banget kanggo mulang bocah-bocah babagan tata krama. Tinimbang menehi petuah sing dawa lan boseni, wong tuwa luwih seneng nggunakake ukara sing cekak, sing rada medeni, nanging nancep banget ing pikirane bocah. Pinter to? It's nanging ojo salah. Gugon Tuhon iki dudu mung kumpulan pitutur acak sing ora ana aturane lho. Jebule ana strukture, ana jenis-jenise. Lan yen kita ngerti jenise, kita bakal luwih paham maneh kepriye cerdase para leluhur kita mulangake piwurung luhur. Ana telung jenis utama. Sing pertama jenenge salugune, yaiku kapercayaan sing ditampa apa anane, ora ana makna sing ndelik. Terus sing kapindho ana wewaler. Iki larangan-larangan sing jelas, biasane ana hubungane karo panggonan utawa wektu. Nah, iki sing paling seru lan sing bakal kita rembug luwih jero, yaiku sing keting telu, wasita sinandi. Iki pitutur sing disandikake, kaya teka-teki sing kudu dibedah kanggo nemokake makna asline. Nah, iki contoh-contoh saka jenis wasita sinandi. Aneh-aneh tenan to. Aja mangan brutu, aja nganggo kukusan kanggo topi. Sekilas pancen ora ana nalare babar pisan. Iki kaya teka-teki sing ngajak kita mikir. Sakjane apa tegese ing burine larangan iki kabeh? Nah, saiki wektune kita dadi detektis budaya. Ayo dibuka siji-siji wadine. Kita bakal ndelok piwulang asli sing kasimpen ing burine pitutur-pitutur sing kaya-kaya ora logis mau. Siap-siap, amarga jawabane luwih masuk akal tinimbang sing kita bayangke. Coba dilengan contoh sing paling umum. Aja lungguh nang lawang, mundhak adoh jodhone. Lah apa iya lawang duwe kuwasa ngatur jodho? Ya ora to? Jebule piwulang asline kuwi babagan tata krama. Lungguh ing tengah lawang kuwi ora sopan, ora ilok lan jelas ngalang-alangi dalan. Dadi iki piwulang babagan etika sosial sing dibungkus nganggo ancaman sing gampang dieling-eling. Contoh liyane, nyapu sing resik, mundhak bojone brewoken. Ancaman entuk bojo brewoken kuwi dudu tenanan. Nanging cara alus kanggo mulang utamane kanggo para prawan supaya dadi wong sing temen lan resikan. Intine yen ora iso njaga keresikan, kepiye arep ngatur omah-omah besok. Bojo brewoken iku mung pralambang pasangan sing ora apik. Lah iki babagan mangan karo turun. Iki luwih jero maneh. Kapisan jelas ora sopan. Kapindho mbebayani, iso marai keselak. Lan kaping telu nuduhake sifat keset. Piwulange cerdas banget. Yen awake dhewe keset, ya bakal narik pasangan sing duwe sifat padha. Dadi intine dandanan awakmu dhewe dhisik. Luar biasa ya. Dadi, yen dipikir-pikir meneh, Gugon Tuhon iki dudu mung omongan wong tua sing kuno. Iki sejatine cara sing canggih, sawijining teknologi budaya kanggo nglestarikake lan nurunake nilai-nilai luhur saka siji generasi menyang generasi sakbare. Miturut panaliten, fungsine ana loro sing utama.
1. Kanggo njaga awak, nyegah bebaya fisik. 2. Kanggo mbentuk watak, nanemake nilai-nilai luhur. Dadi, gugon tuhon iki kaya tameng pindho. Siji nglindungi awak, sijine nglindungi karakter kita. Inti saka cara mulang iki dijlentrehake kanthi apik banget ing kutipan iki. Gugon tuhon kuwi pancen cara mulang sing ora langsung. Piwulange samar-samar, disimpen ning jero ancaman. Tujuane apa? Ya supaya wong wedi, nglanggar, lan pungkasane nindakake kabecikan. Iki psikologi sing cerdas banget ah. Oke, wis dibahas kadeh. Wiwit saka tegese, jenise, nganti makna ing burine. Lah terus, apa inti sari sing paling penting sing bisa kita sinaoni saka fenomena budaya sing unik lan cerdas iki? Dudutane, gugon tuhon iku bukti kapinterane para leluhur. Iki nuduhake yen cerita, pralambang, lan malah rasa wedi bisa dadi piranti pendidikan sing ampuh banget. Iki cara sing jenius kanggo mbungkus piwulang penting babagan etika lan kaslametan ing jero teka-teki sing diwariske turun-temurun. Saiki gilirane panjenengan. Coba dipikir maneh. Ing kulawarga utawa lingkungan panjenengan dhewe, ana ora pitutur-pitutur lawas sing kaya-kaya aneh? Coba critakno lan coba dipikir, kira-kira apa makna sejati sing kasimpen ing burine.